Nggih, monggo anu manoba kang duet, monggo kula aturi. Oh iya. Anu manoba. Wis to tidum-dum sing penting. Sing penting ki wis Mas ready. Lek urung anu ya tali kotang. Kotange pedhot titik ra apa-apa. Tali kotang. Tali kotang, ya. Sembarang. Luru-lurune kena bareng. Sembarang. Ayo Mas. Ayo monggo Mas. Iki duet ora. tali kotang. Oke. Oh iya. Duet. Monggo Mas. Monggo tali kotang kula aturi minggah. Ayo to Mas. Tali kotang. Sesuk aku ngeyek kok Mas. Isuk. Tali kotang monggo. Jenengan munggah. Ndak enek request, wis tidak menerima request. Sesuk nanggapo aku. Tenang, sesuk aku ngeyek isu Mas jam 5 ngono wis meruput aku. Ya, iki Mas. Aduh. Aku ngeyek kena ngemplak kono sesuk. Bisa sini wonge. Lah aku melok sing tukang jaran lho delokan nunggu abeh lho. Lah iya prayu melu. Moh, aku satru denganmu, Romi. Ngapunten ke Bajari, ngapunten. Tak tukoke wujud tali sak kotange sak kotange jan kowe sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki najan regane wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning ngendi nggonku goleki tali kotang. Tukang masak dong basuki aku ora bakal lali yen Gusti ngaparengake mesti bali Tali kotang iki tak simpen tekan ning pati tali kotang saksi tresna bukan suci.
iso ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki najan regane 6.000 kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning ngendi ku goleki alih kota. Sudah? Anu maneh ndak sido